Tak inguwit saka piye tak loloh nganggo jangkreya aku pamit ganteng ya gaspol danga apa kuwi digas danga burungku siap nembak wis mesti gacor manukku apa kuwi nek gacor kicau mania kicau mania nanti dikasih adegan dewasa itu ya nanti ya kan yang diperagakan oleh orang dewasa. Oh ngene iki dewasa toh. Dewasa. Oh iya. Kicau ya. Oke. Kasih musik 99 maka. Woi, yo, adegan dewasa loh mas. Kicau mania, kicau mania, kicau mania, kicau mania. Ora mangan rapuh gaji bulanan lawang tujuh cakang toran kocok-kocok padha isih aku wis ngelus manuk lungguh dodok nyumet rokok manukku wis mantuk-mantuk enak dadi cakang tangan Kicau mania, kicau mania, kicau mania, kicau mania. burungku datang Iyo. semua senang Iyo. burung berdendang di atas tiang burungku sedih rasa domeri burung gangguan burung berdendang yes mesti skor burungku rasa domeri burung menari naikkan tensi angkatlah topi minat monggo Kicau mania, kicau mania, kicau mania, kicau mania. musik 99 Kicau mania. di gas kondangan manukku siap rai Sophia Cleo Stella wis gas kondangan kureku menang mutlak liyane mung padha nyimak atur-atur ora seneng rusuh ing foto
Baskara Audio Adijaya. Gaspol dana, gaspol dana, dana. Hey. Siap Hey, hey. pura ke oya. Wow. Iso kliak-kliak setelan wis gaspol dana. Pureku menang mutlak liyane mung padha nyimak. Aku ra golek musuh lan ora seneng rusuh. Yen padha kepethuk aja lali aro-aro. Padha cacat tangan rasa iren-irenan. Seduluran mergo hobi muga berkah rezekeni. Kicau, kicau, kicau Maria. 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 Wow. Terima kasih. Terima kasih.